Wong loro tetep njedindil, teles kebes, merga udane pancen deres tenan. Bubar nampani ongkos karepe Pak Wirid arep bablas tancap gas. Nanging dicandhet Darius lan sisihane kang bukakake lawang. Nyawang kang lagi teka njedindil Sundari trenyuh tuwuh sih sutresnane marang sakpadha-padha kang lagi rekoso. Sawise rerese awak lan ganti klambi silihan, Pak Wirid disuguh wedang ginastel lan telo anget. Ing jaba udane gerjih, sepi nyenyet, ora ana suarane walang kecek kejaba kodhok sesumbar gedhen-gedhenan swara. Nyuwun ngapunten, kula ngrepotaken panjenengan.